Nah, kathah yang memprediksi, Pak, ibu kota Jakarta itu terus kok suatu saat akan tenggelam lebih cepat dibandingkan dengan kota-kota lainnya. Panjenengan pripun mensikapi? Mensikapi pahamane Mbah No, apa yang dikatakan itu benar. Benar, Pak? Adanya. Ya. Masuk akal. Masuk akal. Kenging nopo kok masuk akal, Mbah? Ya karena menungsane wis tatanane angel. Lah ngono wis alame ngamuk, eleh tak kene. Ora sah kondo piye-piye, ambles ngene, ambles le. Lek wis Mbah Alam muni ngono, ora dadak njembuti sitok-sitok no kesuwen kan. Contoh tsunami Aceh. Oh, nggih. Dadak ngrembyahne tangan enggak? Banyu munggah ngono kan. Jane kabeh iso nganti rusak iki sing tak omongne keseimbangane jomplang ngono lho. Contoh ya. Dhisik iki dicipta jagat saisine antarane segara iki karo dasare cara antarane laut karo sing di atas laut ki imbang kan. Nggih. Jadi cara anu negarane karo laute ngono kan, imbang. Lah terus saiki kenyataane ya laut sing di piye repot lek ngarani diuruk terus dinggeni. Lah kan nyelot ciut. Ya nek wajare to lek nyelot ciut iki cara iki di desek-desek ora nglutah iki ya. Ngono kuwi mau logikane kan. Terus salahe sapa kuwi? Salahe menungsane kan. Nggih, Mbah. Mangkane lek jaman dhisik Mbah Buyut gak tau to enek cara ngomongne angin puting beliung, tsunami, barang nu kaya ora enek dhisik. Mboten nggih. Iya. Soalnya keseimbangan alam terjaga, Masih nggih. keseimbangan. Jadi, Mboten serakah nggih. Iya ya. Segoro damel perumahan ngoten nggih, Pak nggih. Lek nganune mbae lah ya bener to. Ada banyu diciutne ngene lho, Le. Nggih. Stabil enggak terusan iso-iso? Lah iya ya. Sementara pohon-pohon yang besar ditebangi. Ditebangi iya. Sedaya nggih salah manungsa piyambak satosipun nggih. Ya makanya kalau diambil dari pelajaran yes ora pantes lek Mbah No ngomong nggo kertase Mbah No ya. Dari agama apa kangge nata kuwi mau kenyataane belum bisa tercapai ya cita-citanya. Nggih. Untuk menyadarkan manusia atau aslinya agama ki mulih. Nggih. Saiki kira-kira teko wawasanmu wis sadar apa urung menungso iki? Mas? Dereng to, Mbah. Lah iya. Artinya kan ada kegagalan di situ. Lah iya mangkane Mbah ngomong. Lah terus anu Mbah, kan kathah niki tiyang ten kene Mekah mriku nggih. Nah nek ten kene ajaran Jawa Dwipa niku enten napa mboten ritual khusus gantose? Ada. Napa bentuke? Ya terus penyucian diri ya le tembunge ya. Nanti ada tempat yang tersendiri, tapi le wis ya lire penyucian diri ki ya wis kudu lamun kuwasa le ya. Lire lamun kuwasa ki wis di dalam rumah tangga ki wis cukup. Lah penyucian diri ya khususnya ya kaya perjalanan Mbah No gur ngeterapne antarane manunggale rasa jatine karo sing kuwasa kuwi mau kan kuwi. Lah kuwi engko lek iso terlepas dari situ lek teko pahame Mbah No ya arung 40 hari. 40 hari. Ya tapi lek sandene wis lulus nang kuwi gelare duduk kaji le. Napa, Mbah? Rama Resi. Oh. Werdine raga sing ngene sing wis resik. Oh, Gak suci lho ya. Rama Resi. Heeh. Werdine raga sukmane sampun Sing wis resik, gak suci lho ya. Ya resik lek bersih no gimana? Itu lu. Versi Jawa Dwipa. Oh, versi Jawa Dwipa harus ada itu. Lah, Mbah No asline kan sing tak omongne ujian secara tidak langsung kan. Nggih. Tapi baliknya kan ora pacaan. Nggih. Oh. Gak pacaan. Lunga anu dan pegunungan. Oh, ya sisime ngono kuwi mau. Nggih. Jadi esensi atau inti daripada haji adalah pembersihan diri. Pembersihan diri, menyatukan alam dan penciptanya, fokus. Wis. Ya nyawang wae lho lah wis. Nggih. Berarti anu, Mbah, kadang enten tiyang sambat ngoten niku, nasibku kok ngene ae kan ora berubah-berubah ngoten. Sementara ten ngene kitab suci, ten ngene Quran yang diajari Tuhan tidak akan merubah nasibmu jika kau tidak merubahnya sendiri gitu. Artosipun lak ngeten, Mbah. Nasibe menungso niku jane ingkang nentukaken nggih piyambake piyambak lho, Mbah. Iya, lek nasib ya. Nasibe menungso ki mo sing iso ngowahi ya menungsane dhewe. Pun enten piranti lengkap soalnya. Ya wis ngangge akal A1 kuwi mau ya. Tapi lek A2 tansaya parah ya lek nasib engko. Ngono lho. Nggih. Mangkane antarane kodrat, kinodrat ya. Lek kodrat iki contoh Sang Hyang Tunggal nyipta jagat saisine wis seprono seprene, surya iki judule teko kono. Terus enteke nang kulon. Isuk wis teko kono neh, lek bulane ya ngono. Sing kok kono rene enteke nggih kono. Ya kuwi pelae gegandengane antarane lanang karo wedok ki mau to. Wis kuwi tau sambat udan mendung ya panggah mlaku. Jan ora tau sambat. Mangkane amadangi jagat. Lah niki anu, Mbah, kadang kan ngene budayane derek-derek Hindu nggih menawi nggih. Niku lak enten ketika kapundhut dibakar. Yang Muslim dikubur. Menurut pendapat pribadi ini jenengan niku sae pundi? Ya gak iso ngarani, kuwi aturane menungso sing wujud ya. Le. Gusti Allah iki gak ngatur centre kali ya gak enek aturane Gusti Allah. Lah ya enek to sampean iki. Boten. Gak enek aturane. Le saandene ya Gusti Allah iki duwe agama. Aku ngetune agamane Gusti Allah, Le. Saandene Gusti Allah duwe agama. Oleh otomatis saya agamane Gusti Allah mesti bener. Oh iya mesti wis. Well. Berarti niku suwedaya aturane menungso nggih, Pak, nggih. Lah iya, kuwak mangken tak omongne menungso iki kedunuan kuwasa. Oh iya. Jadi jelas to. Nggih. Bapak bakar, bapak kan. Ya cuma kepercayaan orang Bali dibakar itu mempercepat proses unsur yang berbentuk rogo itu tadi. Nah, kadang kan wis tak omong ning ngarep to. Ninggale wong Jawa otomatis ninggal raga, mati rasa, roh langgeng tan kenaning wah. Kembali ke asal rohnya. Nggih. Mbah, niki Mbah, niki titipan pertanyaan. Pak Jokowi niku miturut jenengan napa memang tiyang linuwih napa pripun, Mbah? Anggapane panjenengan lho. Ya lek teko pahame Mbah No, ya padha-padha ae aku karo jenengan. Linuwe Pak Jokowi ini memang ada yang melebihi ngono lho. Mboten kok terus dikawal kalih sinten ngoten-ngoten niku mboten. Ya wis kabeh itu kan ya pilihane ngalam to. Lah Mbah No nganti ritualan nggih Magelang nggih ngentak bisa dibuktikan ya, Le. Dadi ini Tribhuwana Tunggadewi iki mbangun termasuk Kraton Pendem nggih ngentak Magelang. Mbah No ritualan nggih kono, nanggap wayang-wayang teko kene. Sinten sejatosipun Tribana Tunggal Dewi sing kok nyukani yatra sewu-sewu niku pripun maksudnya? Ya wis ngono kuwi mau, dengan suarane Pak Prabowo kowe tak kei dhuwit 1000, lek ora sewu napa, Mbah? Ya sewu-sewu kuwi. Wis munine 1000 ngono kuwi mau. Tapi lek ora dadi aja dadi kaya kuda lumping. Lah sowan ngene Pak Jokowi yang ngono dikei dhuwit 1000, sampean tak ulangi apa kuat? Jawabe kuat. Nah, terjadilah Pak Jokowi yang jadi itu. Oh, ngoten. Iki kisah nyata bisa dibuktikan, Le. Damel napa, Mbah? Damel napa? Tribuana? Damel padepokan napa? Termasuk keraton Pendem. Ten daerah pundi niku? Ngentak Magelang. Magelang. Mm. Oh, anu, sampun sepuh tiange. Bayo, kasih kinyis-kinyis ya umure masih 23 tahun. Waduh. Lah kuwi perjalanannya sing ditutne. Angger tak tekoki, anu Mbah, ini ibu iki ya aneh, aneh. Lah jenenge kongkon bangun pedepokan duweke ora duwe. Dilalah teko titi wancine iki ya duwite ya teko. Ngono lho. Ngoten. Lah nggih kono iki bisa dibuktikan deh. Dadine terus nggih dhuwure sing nggir kulon kuwi mau enek patunge Semar turu dawane 25 meter. Terus sing kangge pamujane iku Gajah Mada kanan kiri. Patung gajah. Jenengan tasik sering, Mbah, ten kene tempat-tempat leluhur ngoten niku? Wah, saiki wis ora. Mboten nggih. Engko sanu balik neh. Jarane wis pegunungan tinggi wis balik wis. Nggih. Ya urip lumrahe tiyang nggih, Mbah. Oh, yes, urip lumrahe tiyang, dadine ora kok kuminter-pinter, ya gelem ngene iki. Lah nyatane iki ya tas kok sawah. Jenengan rene mbak kok sik sawah. Nggih. Mbah, nek tiyang kapundhut niku sing sae niku apa enten ciri-cirine, misale kados mesem ngoten pripun, Mbah? Ngene sing ciri-cirine wis ditenono. Ki bisa salah bisa benar ya, Le. Boleh sik Mbah No kan wis sik menungso lumrah. Lek wis bener gak lumrah menungso berarti. Contone lek jasad ki mau lemes kuwi mau ketok. Jadi cara anu lulus. Lemes nggih. Iya, wis berapa seandainya ninggal nganti isuk nganti pendak isuk, cara di sini kudune lek umpama disendakemne wis panggang nglimrek ngene iki. Itu ciri-cirinya. Ada. Ya contohnya aku mbuktekne dhewe, guruku kuwi mau nganti tak taleni ta. Ki Warto wau nggih. Mboten. Sapa? Sing gurune. Lah iya kuwi mau. Lah aku ya mangku ya, Le. Mboten kaku berarti nggih. Lah iya mangkane lek dikenek niki kan terus akhirnya ya tak taleni ta. Oh alah. Ciri-cirinya. Boleh aku ya diomongi ngono wae. Tapi ngono kuwi kan ya peh lebih. Wis kenyataan ngono kuwi. Lah kan aku mbuktekne dhewe ngono lho, ora jarine. Nggih. Dadine ora enek lek keluargane nganti nangis niku gak enek. Wis gembira. Oh, ngoten. Nah, Nah, sampun disanjangi ya, Mbah. Ya seneng bapak balik. Cara tujuane terlaksana kan. Tujuane balik nang langit nggih pamit-pamit wis seneng to. Nggih to. Malah mujine muga aku keturunan bapak kan ngono malah. Bisa juga, sing penting ngetutne lakune. Wong kuwi ora nggih lakune ya laku temen.